Kakak, oh iya, Bratasena genti milang dadu raut minggat saka glanggang payudara klakur gegulung rampung Jawa bos. Golayu diktiok surati mantra den jlogi Bratasena dadane miwah den sabetaken selaku malasa satemah sira Margalayu eling-eling rikala dereng majeng wonten majaring paperangan pejagesangipun wonten banyuning semangka agri sangya Prawadya Sengkapura dupi preksa surati mantra dumugining pejah sikra kabayak kacemplungaken blumbang kang isi banyuning semangka walaya temah jati temah walaya. Ayo kanca yo. Ayo kanca dibayar yo. Sira Margalayu dadane den cubles pusaka awasta kuku Pancanaka ludira sumembur Sira Margalayu ludira mlabar wonten glanggang payudan Sangya Prawadya Bala Sengkapura dupi
Surati mantra pejah kabayang cemplungke banyu semangka ingkang sekawit sira mergolayu saged tuntum kegiatanipun malih tepaing jati ayo kanca dibayang yo ayo kanca kolobes kontrol baris kolobes kontrol baris wah Toto Gadi Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana Lirwarayak Trinirana Wisikan Magulingan Lima Ladalah Rata Sena Rakna Sina Gendheng kekuatane magilo-gilo ning Surati mantra ora gampang tak sirnake iso menang Surati mantra tak gurune maju kelakon untal malaku Toto Gadi Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Bana Margana Yadong dawuh Diwaji kula yadong dawuh perjineman saka negara Sengkapura kula kowe tak timbali mumpung Paman Surati mantra munggah glanggang payudan mungsuh jago kasepuhan mula kowe tak timbali kowe aja enak kepenak kowe ndak utus gobyak kademangan Widara Kandhang golek ana sing jenenge gondang kasih bocah bule bocah ireng lan wanudya kang ngaran Dewi Wrenges Krendeng Kertni Wara
ya Bratajaya lamun to kowe pinanggih karo bocah bule bocah ireng paten ana kebyaken Widara Kandhang wah sendika njur pamit sendika njur pamit palangku bocah bule bocah ireng Widara Kandhang tak gubyak janji bocah bule bocah ireng teking mlalis ora ana pepalang nggon bareng ngregem negara Mandura wah iso mateni bocah bule bocah ireng moncer aku ndepani negara ing mantune Paman Suratimandra enggal kowe aja cilik atimu kowe tak boto wis kuburi Paman Suratimandra bawan ingkang Sinungwati jagat kang kinarya momok Cumadung dawuh Koko Prabu ingkang raya Harya Rukma Dimas Harya Prabu Rukma kula wonten dawuh rasaning penggalihku kaya ninggal bocah sak pinggiring jurang mula ya Dimas pun Kakang kok menggalih putramu Gondang Kasih ana Widara Kandhang saiki Dimas Harya Rukma tak utus sidikna kahanane putramu Gondang Kasih ya Kakrasana lan Narayana apa dene Bratajaya nek pancen wis cukup kadewasaning yuksma bocah loro Gondang Kasih iku kang ndak dama-dama besok gumanti nata negara ing Mandura kang kelenggane kita titipke karo Ki Demangan Tyagapa inggal sidikna kepiye carane aja nganti kawistara menawa putraku Gondang Kasih iku putra Prabu Basudewa leng-leng driya mangun mangwung kandhuang rimang yayalina tanandang kahanit wanter sabdanipun Koko Prabu kepareng Rai Paduka nyuwun pamit badhe nak yenaken yoga kula Gondang Kasih Kakrasana Narayana miwah yoga kula Bratajaya wonten ing kademangan Widara Kandhang sing prayitna Dimas Harya Rukma
Sritenon langening pamyat busana manika warna renggeng kencana retna obrok bendera layu kumite jendrang bandres sing maruta Sirna kumaraning wiyat bandyan kumlebeting Twojo Suprasta gayune pangkeprapal Puspita handraing siti Ron mawur katyuping angin kukiloan yarasu wulung-wulungake ndang mawet peksi katrajak satwana padha ngelar ngungsi papan awit kaprabawan bondo yuda wonten glanggang payudan jago kasepuhan mangsa jago Kanoman dereng wonten pebutonipun awit jago Kanoman Surati mantra wejah saged waluya temahing jati sauger kacemplungaken blumbang kang isi banyuning semangka tuntum kekiyatanipun kasambet budalnya Sangya Para Gandharwa kinarya nggobiak kademangan Widara Kandhak saha ncatna Raden Harya Prabu Rukma kadhawuhan ingkang raka supados nidhekaken ingkang putra Raden Kakrasana miwah Narayana wonten kademangan Widara Kandhak siniki ketikang kocapun ingkang lagi wonten ing glanggang payudan kacarita pundhut Kang Kinarya sambeting lelampah Kang Kinarya sambeting lelampah ora kuyu-kuyu ingkang dumunung wonten kademangan Widara Kandhak sirajan namung sak megaring payung kademangan Widara Kandhak nanging mawa kumara prabawane
paman ingkang sinungwati jagat kinarya momong kang kinarya sabeting carita nggih gelaring kademangan Widara Kandhang senajan to wujud kademangan nanging kawistara tata titi tentrem gemah ripah los jinawi mapan wonten saimba-imbanging gunung senajan namung alit nanging kawistara tata titi tentrem kanan kiringing kademangan wonten tirta amerta ingkang kinarya panggesanganing para kawula ilining tirta pinara para anjog dumugi pategalan miwah pasabenan mrabawani tanem tuwuh palawija kawistara ijo royo-royo ilining tirta pinara para tur-tur sik gumrining datan wonten para kawula ingkang bebocal sesangkrah sesuker sanggen-nggen ilining tirta menggak-menggok lamun cinandra kaya naga nglangi sinten ingkang angrenggane kademangan Widara Kandhang inggih punika ingaran Kidemang Antyagopa senajan sampun ndungkap yuksma bebasan pupuk ampas jambul wanen nanging salah setunggaling demang ingkang mumpuni ngelmi lahir miwah batin datan nate ginggang sarikma lah menika ingkang garwa ingkang nama Nyai Demang Sagopi Yoken Sayuda saking bektinipun klayan ingkang kakung persasat suku Jaja teken janggut tansah anyanding ingkang garwa Kidemang Antyagopa kagiat guru kawekasan Kidemang nampi rawuhnya satriya Kumbina anenggi Raden Harya Prabu Rukma mila ramokal gupuh-gupuh denya ngacarani neng kaya watu ning kaya banyu arep sorok meng daya mangkono pangudi asmaraning driya kang dereng kawijil Sarjane ngerat pacara rumengga sumo
Bremara remangus mamrek kati karunaning kasuk wase kati karunaning kaswatse aning marga pemalatku sang kondo sang narapat mojo leng-leng lalu angulati surya mangrangsang wayah nyawa pepunden kula Gusti keparenga ingkang ngabdi pun Antiogopa ngaturaken pambagya panakrami rawuh wonten kademangan Widara Kandhang Raden Raharja rawuhipun ya kademangan Antiogopa nampa pamuji Murana Sambikala pratakuna Widara Kandhang bekti kula kunju ya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dipindha jimat Gusti Raden Arya Prabu Rukma keparenga kula nyasuken bekti kula kunju ya biyung sagopi ya janur gunung Kadingaren rawuh wonten kademangan Widara Kandhang glarapan rosing manah kula wonten menapa rawuh yen badhe paring pidana klayan kula mboten badhe swala Raden Kidemangan Antiogopa kula ngene ya Kidemang wigatiku kang sepisan tuwih karharjane Kidemang lan Nyai Demang Sagopi matur sembah nuwun dene kang angka loro aku kadhawuhan Koko Prabu Basudewa supaya nak yenke putraku gondang kasih Kakrasana Narayana apa dene anakku Bratajaya saiki kepiye kahanane putraku Kakrasana Narayana Ejuh Raden kepareng matur ya yoga kula pun Kakrasana Narayana engga sepriki dereng mangertos menawi kekalihipun menika putra sinuwun Prabu Basudewa kula gula wentah rikala semanten wonten Widara Kandhang nanging elokipun tentunipun paduka kaget ya pakaryanipun Kakrasana menika beneh klayan para nem-neman Widara Kandhang remenanipun garap sabin karmenanipun ngingah Rajakaya kebo sapi sak panunggalanipun menika Kakrasana mboten wonten pratandha yen menika putra Ratu Gung Binetara srawung layan para nem-neman Widara Kandhang mboten beda-bedakaken kowe bocah bodho bocah pinter bocah sugih bocah miskin menika Kakrasana dados kula rumaos bombong anggen kula wentah yoga kula Kakrasana Narayana miwah Bratajaya ya banget panarimaku kaki Demang ya kang baku nggonku merpeki kademangan Widara Kandhang aku kok duwe rasa sujana malah kena kanggo pawadan nanging aja nganti aku kawistara mengko yen aku kuwi kadange Koko Prabu Basudewa kersanipun ngene Gandeng Kakrasana kuwi senenganing iku garap sawah, garap pategalan lan ngingu Rajakaya kebo sapi sak panunggalane. Mongko ngarepe kademangan
iku dadi laranganing negara Mandura amarga ngareping pendopo Kademangan tinanduran sawu kecik klayan ringin iku dadi laranganing Koko Prabu iku kaya mimba kaya kraton Mandura leng-lenging driya mangun-mangun wong gandweng rimang lirlina tanandang kanin lamun tantulusa menggundyah utama sang nata muda wuwu sang rerepa keparingipun Raden Arya Prabu Rukma malah kena tak nggo pawadan bakal tak cekel nanging nggonku nyekel Kakrasana lamun tak dadar kaprawirane mesti ora bakal mingku nanging sing tak nggo pawadan kowe mula ya kaki dembang kowe sambat-sambato kowe tok dhewe tak kaniaya tak larak metu saka pendopo mesti mengko Kakrasana ngerti lan krungu menawa kowe tak larak muntap atine. Waduh yen mekaten kula semanggaken waton menika mboten saestu ora bakal temenanan. Sing baku mung tak nggo gawe nyoba sepira to kawegigane putraku Kakrasana Narayana. Dados kamuningan Raden. Narayana Udawa sawetawis huncat saking Kademangan ingkang wonten namung Kakrasana. Yen padha kowe badhe nyobi Kakrasana kula semanggaken. Ya ayo kowe metu njaba, metu saka pendopo, kowe tok-tok tak larak kowe sambato karo Kakrasana ya kaki Demang. Jagat Dewa Bathara muga-muga putraku Kakrasana antuk pengayemaning Sang Hyang Widiwasa. Jagat mamane piye wujude Kademangan kok ditanduri ringin putih karo sawu kecik. Monggo kuwi dadi laranganing negara mimba-mimba kraton. Ya muga-muga mengko lekasih Raden Arya Prabu Rukma ora kawistara aku memuji muga-muga letu ing karya Yoger Kakrasana. Ayo sambato kowe iki Demangan Tya Gombok. Kowe jejere wong tuwa ora bakal paring pitutur becik karo Kakrasana. Widara kandhang ki wujude Kademangan kok wani-wanine nandur sawu kecik apa dene ringin putih mimba kraton Mandura. Aduh Raden kula mboten nyono babar pisan kula mboten mangertos menika lekasi anak kula Kakrasana. Sambato kowe tak pateni kowe dosa klayan negara Mandura. Nger angger Kakrasana aja kowe enak kepenak nger. Aku dilarak karo satriya kang
Simedya gawe cintrakaku ngirka krasana drun. Sapa wani nglarang bapakku glakon cuwing-cuwingan. Aduh kok krasana ana apa bapa Demang sapa sing wani nyikara karo kowe ora minggat jueng-jueng dandangi dadi no pangertimu nggih kok krasana aku ora ngerti iki mau jare ngakune Sentara Mandura iki ngakune Sentara Mandura Raden Harya Prabu Rukma sing dienggo pawadan mergo kowe nandur sawu kecik karo ringin putih ngerti dhewe to kademangan iku mung wujud kademangan Kang Prasaja mapan ana ing desa lha kok kowe wani-wanine nandur sawu kecik karo ringin putih padha karo membo kraton ora idep aku sing dadi banten dilarak-larak karo Sentara Mandura Drun Dewa Manana gak aja melu-melu menawa aku nandur sawo kecik ringin putih disalahke karo wong Pandura jemene mero labrake wong Pandura. Lelakon apa iki Raden? Raden Arya Prabu Rukma ingkang atos-atos anak kula Kakrasana muntap Simedya ngelabrak dika klatur ing atos-atos Raden Arya Prabu Rukma. Dimana kakek kowe sing nyikara bapakku bapa Demangan Tionggopo iya kowe sapa aku Kakrasana kowe sapa aku Harya Prabu Rukma Kakrasana kowe luput nandur sawu kecik karo ringin putih dianggep luput karo negara Mandura ayo tinggal dijebul piye kowe arep jebol ringin putih sawu kecik tandur aku iki sing jaluk kacarita Raden Harya Prabu Rukma Simedya den larak kayana Raden Kakrasana eling-eling Raden Kakrasana gampil muntap Raden Harya Prabu Rukma preksa lamun ingkang putra sejati sampun akhir dewasa sampun wanci Jaka Tumaruna saking ajrihipun Raden Harya Prabu Rukma kabujung Raden Kakrasana sigra melajar kapiyandhem nyengklak wonten gigiring turangga nanging anggenipun nite turangga klayan mungkur awit Simedya mespadaken solah bawaning ingkang putra Kakrasana.
Monggo dhisik to Ger Kokrasana aja tak cegati Bapa Demang sing arep gawe cintrakane Bapa Demang aku tak jueng-jueng badange ngluputke aku mergo aku nandur sawu kecik karo ringin putih iya ning sareh ya Ger ngene saiki tak jarwani kae sejatine ora wong liyan bebrayan ala tanpa rupa kae kadangmu sinuwun Prabu Basudewa saiki ngene ya Ger Kokrasana tak wenehi ngerti mbok wis tekan titi mangsa sejati kowe iki dudu anakku Narayana ya dudu anakku Bratajaya ya dudu anakku sejatine kowe lan Narayana Bratajaya iku dititipake ana Widara Kandhang aku kanggo luwentah marang kowe kabeh nanging kowe kuwi dudu wong loro saudon telu saurupan kowe kuwi putra Ratu Gung Binetara kowe iki putra Prabu Basudewa Nalendra Mandura sang saya dalwara rasa biar sorot lintang kewedap Didesana Madyalatri lombrang gandaning puspita kang karganing Udyanira sang Twijawara swaraning batu bronto manungso sarining kembang waduh Bapa Demang ora nyuruh babar pisan jebul kowe kuwi mung wong tuaku angkat tegese sing ngulawentah aku lan Narayana apa dene Bratajaya jebul aku ki putra ratu putra Prabu Basudewa iya nggih Kokrasana kowe aja cilik atimu lah saiki Narayana diminggat ing ndi iki Adimu Narayana karo kakangmu Udawa uncat saka Kademangan Widara Kandhang. Mergo ngene ya nggih Kokrasana. Purwane kuwi bocah telu dititipke ora Widara Kandhang iku mergo Mandura diancam klayan Nalendra Sengkapura. Tata gelar kuwi putra Prabu Basudewa nanging batin iku putra Prabu Gorawangsa Nalendra ing Sengkapura. Kang sumedya njongkeng kawibawaning ramamu sinuwun Prabu Basudewa kang dadi pepalang kowe bocah telu bocah bule bocah ireng lan Bratajaya mula kowe didelikke ana Widara Kandhang kene supaya kowe ora konangan klayan Kangsadewa lan aku krungu kabar Kangsadewa saiki nggelar pasar anyar ing aran Pasar Anyar Groyang Getih iku kanggo srana kepengin ngerti bocah bule bocah ireng apa dene Bratajaya panggraitane mesti kepengin nonton tontonan ning Pasar Anyar mula ya nggih nek pancen kowe bakal ngetokke bekti ngatunke bekti ana Mandura kowe kudu duwe kadigdayan kudu bisa mungkasi karya mateni kangsa angler pawan ingkang sinungwati kinarya momong salira tunggal ono satru layu gajah gelar wadyabala
Jagat Dewa Bathara Bawa Demak apa Girka Krasana ora patut jebul aku ki putra Prabu Basudewa kang dadi kelilipku mergo aku dititipke ana kadewangan iku sing jenenge Kangsa Dewa iya Girka Krasana ora patut Drohon Dimamanana kaake ora lega rasane ngatiku yen ora mudeng-mudeng kuandane sing jenenge Kangsa Dewa nanging ora pati-pati aku gawe tentrem ora mandura yen aku duwe urung duwe kategayan aku semedya bangun ketemu mingkat saka Widara Kandhang Temang aduh mbokne saiki anakmu kok Krasana ya wis lunga Narayana ya lunga karo anakmu Udawa Bratajaya gandeng bocah wadon ayo dimong sing kanthi ati-ati aja nganti mengko konangan Kangsa Dewa cilik mengko konangan wadya balane kula nuwun inggih Kyai Temang monggo dipun mong ingkang putra pun Bratajaya menika ya ayo sing ati-ati. Kowe karo aku kadhawan momong Kakrasana Narayana apa dene Bratajaya iku. Saka katarima panuwunku kowe iki ditrimake dadi bojoku mergo aku iki kudu nggula wentah Kakrasana Narayana. Kula nuwun inggih ayo aja nganti mengko konangan wadya balane Kangsa. Inggih Kyai Temang monggo.